Watirne rata ya aja kesluru nggonmu kegujengan ya kabeh iki mau dido mektune ya nduk mengko disambung meneh gara-gara kuku sing dupa kumelun sang abeke awangku sagung jajang nanging sangetange kepit sang rasikane putra kang joksa keng wiyati biarlah ning kalangan pantomotso
Pandhawa ambyuk gumulung mangusir Sata Kurawa kambang kongke sira kadite merot kerot para ratu merot katut para ratu saking kaing jumala Ong wilah mangawi kena sekaring bawana lengging adiku Dimas Bathara Bramendra lan penyarian nuwun kadosa pundi Kang Mas mula dina iki ya Di kapasrahan Purba Wasesa kalawan Rama Pukulun Sangyang Jagat Giripati supaya tumedhak marang Madyapada jumujuk marang Tlaga Madirda Kang Musana kang dadi dahurune kayangan gara-gara sundul ing antariksa mulaya di sira kapasrahan Purba lawan Wasesa supaya mberat Sukerta kang manggon ana ing Tlaga Madirda kang diarani Kama Salah nuwun inggih Kakang Mas pramila kados pundi wedadi sawangke Kang Mas ora enteng sanggane yen to yiku kang manggon ana ing Tlaga Madirda kuwi Kama Salah kuwi titising dewa ora kena nggo sembarangan muladana Kidhi Adikutara Brama lan Bathara Indra kelumpukna kepiyakna lan sawegana pusaka-pusaka sangka kadewatan tumplak bleken ayo diusung marang Tlaga Madirda kang wusana ditamakake sajroning tlaga wusana iki mau ben lebur tanpa dadi enjing budal gumuruh saking negari Astina wong kang pala aswa omalotong santong atok utaping pra barisan daran taranata nata nawasanga ucap kacarita badhole barisan-barisan saking kayuhan kadewatan yenta Cindrandra saking Mandarawa kaya singa nebak ing papan Digra mangsa cuman karsa
mangawurakan pengarane wong ajure gong makuru kongso gong makuru kongso petekatya putula kiai tekuk truna iki ana banteng ngaglah ana tenging dalan ayo iki cekelen nuwun inggih iya pekulun menawi mekaten kula sagah nyepung banteng menika ya aja kanthi kesuweng. Banteng ora dipungkasi nganggo walang kekek iki mesti ora pungkas ayo ke taman pusakaku walang kekek lebur tanpa dadi Jab kacarita teka mangkono. Rame untapira prajurit saking Kayuwangan Salindra Bawana rebut drujung kang ijo kumpul padha ijo pindha
Bukan pedang bulalan yang kang abang kumpul kodo abang pundo hardi kawalagar nalika semana untapira prajurit barisan daran natak nata nawasanga sampun dumugi tepis wiringing Tlaga Madirda ganti kang winursita tunggal gandane siji critane ora kaya ana madyaning Tlaga Madirda nalika semana yen to Cinandra saking Mandarawa kaya anakake Jati Kumara. Madyaning tlaga katon angrenceng remeng-remeng wit ingas jajar sanga randwalas lawan Jati Kumara anggendereng anggendhiyeng wreksa mandira ayating nglawer pating saluwir kunglabyar kumrembyah pindha rikmaning yaksa goro kang gegirisi yekti ing kono Tlaga Madirda gelar wujud tlaga yen disawang socaning pramana jati awujud dwa panggoda tuwin pangrencana anenggih dumunging Tlaga Madirda isine bajul barat ginjong warudayong balung atandak sukma sasar dangkaning guna desti tenung teluh braja santet bondet pilut watake dengki srei dahwen patiopen jail medakil remen pasulayan sirik marang karahayut wah deres gandaning menyan seta katingal singup kawuran geter lawan miris lamaing manungsa satu kewan kang demen sembranan bakal cinemplung jurang pengalapan kang ngeratoni tlaga ing Madirda menika awujud yaksa sinten to ingkang ngratoni Tlaga Madirda ya ing pasetran Gondomayit yekti punika Bathari Durga angrehake Jaramaya setan kober glundung waluh tepeng reges anak kungger irumaya Jaramaya mula dikepara maju lungguhmu ya ngger
sang saya angurung kabeh manggala yudha yaktine mangkarsa sesumbar lindhu pengsi gunjing kumaluduk guntur keto umop kang jaloniti lumimbak banyu kumambang Sang Wisnu Bathara arsa anglebur bumi yang patik Ludra Dewane Yaksa kulup Jaramaya wonten dawuh pangandika paduka Ibu Bedari mula dina iki kulup dening ingsun awe sun raketake marang kersaningipun Ibu mangertiya ya kulup dina iki ana sengkeraning Ibu ana sajroning Tlaga Madirda wonten dawuh menapa Ibu wonten salebeting Tlaga Madirda dewa gawe sengkeran yaiku kang tumiba marang Tlaga Madirda iki besok dadi panutan panutamu nggonmu golek sandang kulawan pangan mula ya ngger Irumaya Jaramaya kluntung waluh tepeng reges sira kudu banget-banget nggonmu njaga kayuhanane ing Tlaga Madirda kuwi ana sengkeraning pun Ibu nuwun inggih Ibu lajeng kersane Ibu kados pundi wedal dinten samangke ngono ya ngger mula dina iki dewa bakal nganakake prajurit medun sangka kayangan bakal munah satru sekti kang manggon ana ing Tlaga Madirda kang ing kono wusana ora urunga iki bakal dimusnahake Irumaya Jaramaya dadi ngapa besok dening kowe kabeh sak turun maturunmu anggone entuk pangan yen to ora sangka bibit sekawite Tlaga Madirda. Oh mekaten Ibu Bedari. Iya, mula dina iki kowe jaganen. Sapa wae ratu utawa prajurit, sapa wae pawongan kang lumebu ana Tlaga Madirda balekna kanthi saranane ngaris nanging yen ora kena rudha paripeksa purba wasisa ingsun pasrahake jeneng kita Irumaya Jaramaya putra Pandhawa tata kanthi wisaya Indriyaksa Sara Marata ana margana samirana warayang wisikan kulingan lima
Waduh, Ibu Bedari menawi makaten sampun trewaca dawuh pangandika paduka Ibu Bedari kula badhe bidhal dhateng Tlaga Madirta. Bolo Pandhawa
liwat lampering rata tanan tara prateng sukuning arga ram kang tumingaling pakuan asrine wong dendeng saengga praja umyong kang pratangga usakan prajalma latala ojreng-mojreng pines lanat padha ajujuketan durung antara suwe nggonku uncat sangka ing tlaga Madirda dawuh pangandikaning Bu Betari iki keperanggul priyayi gagah prakosa iki sapa latala wong wilah mangawi gena sekaring bawana lengking astuta miyang astuti mata mloro ora ndelok ayo waspadakno iki barisane para dewa barisan natak nata nawasanga latala ora sisip pangandikane Ibu Betari Durga dina iki bakal tumawat marang tlaga Madirda kowe nisya yen tak anggo liwat tumuju marang tlaga Madirda latala yen kowe tambuh karo aku ku jenengku Jaramaya yo Jaramaya kowe aja nganti ngalang-alangi barisan sangga Kaiwangan Salindra Bawana wis gelar sepapan sikep gamaning ayuda tumplak-blak saka ing kadewatan mayuta-yuta mahewu latala bumi langit kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang maweh gandrong latala ora sisip sembire dening dawuh pangandikaning Ibu Betari ora kena kowe barisan saka Kaiwangan bakal ngrabasing marang tlaga Madirda apa ora warta adol krungon yen to barisaning para dewa kang ngelokake yaiku tlatah ing jagat saisine lan kawula saanane ana ing jagat gumelar iki latala dewa memang kadang kendhita dewa memang kadang aku ora bakal mundur awit banter pintu kasih Ibu Betari Durga yen to aku tak rewangi pecahing dada lutaking ludira latala ora kena ginawe gampang adikku di Tarendra ayo cekelen Jaramaya ayo sowanake marang saning Rama Pukulun
gelanggang peperangan manggo ning iku saya andot papu sing keparaan ayo maju apa tanding ira yo ora ora kena disangka enteng Ibu Betari ya kula Jaramaya aku tak manjing marang jiwa ragamu Jaramaya kacarita teko mangkono Ibu Betari Durga eling-eling widodari sangka kadewatan Kayuwangan Jung Giri Kailasa abot anggone momong para drumeksa Irumaya Jaramaya setan kok berkuntung maluh tepeng reges eling-eling jaga kuwayu ayanane ingkang putra kang manggon ana tlaga Madrata kula Jaramaya aku kang manjing marang jiwa ragamu kula kagiri-giri keng nyolir prabata abang kadi kawelagar manguing mungsuh minta lawan latala abuh-abuh sing keparat para dewa barsamu bra-abre dadi ndok amun-amun we Pandita Dewa memang kata ayo aja lumayu megane atiku ayo lawanno marang Jaramaya
Pandhawa tata kati wisaya indriyaksa sara bawana Wana margana sami warana warayang Wong wilah mangawi kena sekaring bawana langgeng adi-gudi Dara Brahma Indra lan penyarian ora ginawa gampang ora kena sinangga enteng mula dina iki pusaka sangka kadewatan tumplek-blek ayo ditamake Tlaga Madirta mula inggih hormat Kacarita teka mangkono Arami Dena Bandalawati prajurit saking kadewatan barisan Darandara Natak Nata Nawasanga kasesring yuda lajeng ing empat pusaka saking kadewatan mahewu-ewu mayuta-yuta katamakake Tlaga Madirta umup sajroning Tlaga Madirta eger Buron toya kang manggon wonten ing Tlaga Madirta. Padha sanalika kabeh balasah kaya babatan pacing. Nalika semonten wonten pingitaning dewa ingkang kawastanan Kama Salah. Kapanggipun kataman pusaka mahewu-ewu mayuta-yuta judul jemudul saking Tlaga Madirta metu buru marang barisan Darandara Taknata Nawasanga. Kunjang Kanjing langit kelap-kelap katon lir kincang maweh gendro sabareng kadulu ukir ngoyak mayik
Ukir moyak mayetinon saking Mandarawa Pindha Sardula ladala tanpa dosa tanpa perkara iki aku enak-enak manggon ning Tlaga Madirta lha kok ditamani pusaka maewewu mayuta-yuta ya legane atiku kumlawe ning tanganmu ayo tak buru aja mlayu legane atiku kacarita teka mangkono nalika semanten Buta Bajang kataman Sanjata maewewu mayuta-yuta saking kadewatan tumplak-blak tamakake marang Buta Bajang ora sirna margalayu malah sara waragang saya gedhe sak gunung rong gunung putung gunung ngebeki jagat Arendra mawur mangawuran tengarane wong ajurit kong maguru kongso petek kaya putula Wojleng iblis lanat padha aji jogetan iki ora ana sangkan paraning bilai awakku rencem kabeh kataman pusaka iki sapa sing namani pusaka marang jiwa ragaku kulup mangertiya ya kulup kowe mandheka Srantana sawetara dhisik kowe kuwi sapa aku kang nyegat marang lakumu ya ngertiya yen to iki tegese sing yaiku gembel marang jiwa ragamu kowe dadi ibuku ya kulup dadi aku wong atuamu kulup woe latala ibu apa ibu mula dina iki sira wis waragang gedhemu sak gunung anakan mangertiya ya ngger jeneng sira kang dumunung ana Tlaga Madirta kang dina iki kowe kudu nyandang prihatin tegese kowe kebingungan panganan sandang mula kulup kowe munggah marang kayangan njaluk pangan yaiku kang dumunung ana kayangan kang ngukir marang jiwa ragamu kulup ladala ibu dados
Tiyang asepah kula menika wonten kayangan bener kulup mula dina iki munggah marang kayanga iku nagya janji njaluk sandang kelawan pangan marang bapakmu kulup. Ah ibu kanthi pasuk ibu kula nyidi pangestunipun ibu Betari Durga. Sapading sun kumiling angulati sapading sun tumiling angulati puspita tiah medem tiah kang warni mitering taman kang anon sekar warasiki ku menyuting tias kaya jatuh krama wilah mangawi kena sekaring bawana lengging kakang Resikanika putra kakang nuwun kadosa pundi Adi Guru sampun sawetawis dangu anggen kula utusan kalian para putra-putra paduka barisan Darandharana tak nuta sasanga menika dereng ketingal wusananipun kados pundi kakang Resikanika putra. Waduh Adi Guru wekdal din samangke sampun sawetawis dangu pramila dipun rantos saking sawetawis biak-biak sinuwun Rama Pukulun kula ingkang sowan Rama. Raksa
Masanya pringga windumiat amon-amon nir gumampang maletik ancala utus sing sewah ulun lamat-lamat wing Rama Pukulun ngaturaken dapur kediwasan Yamadipati ana parigawe apa kepiye nggon kutusan supaya mbingkas Sukerta kang ana ing Traga Madirja. Duh Pukulun, Rama Pulun dadosaken kawuningan. Wedal din sawangge para barisan Darandara Nataknata nawa sangka boten kiyat anadahi kridaning para ruta Danawa malah wekdal din senengake Pukulun. Traga Madirja kataman pusaka saking kadewatan mayuta-yuta boten kawagang malah jumeduling para ruta Danawa agengipun sak gunung anakan Weladala jagat wasisan Bathara Wayah. Terus kapriye nggih putraku Yamadipati? Aduh Pukulun, kula trimah pasrah dumateng Paduka Pukulun. Kula mboten saged nranggulangi wedalipun Purarata Danawa. Pukulun purba asisa kula pasrahaken Paduka Pukulun. Dalah ojleng-bojleng iblis lanat padha ajujugitan bareng aku munggah marang kayungan Jonggiri Kailasa iki ana pawongan kang lungguh kursi kading dampar kecana wong wilah mangawi gena sekaring bawana lengging iya aku kang dadi ratuning dewa kang diarani yaiku Bathara Guru ya jagat pratingkah. Woh latala jagat pratingkah. Wah latala yen ngono ora sisip marang ature Kanjeng Ibu Bedari yen aku supaya munggah marang kayuangan Jonggiri Kailasa jebul iki tumeka ana ing karatoning Jonggiri Kailasa iki ratuning dewa jenenging jagat pratingkah yen ngono apa bener yen to ature Ibu Betari Durga yen to jagat pratingkah kuwi bapakku sing ukur marang jiwa ragaku kulup ya aku sing ukir jiwa ragamu kulup woh latala wilah mangawi kena sekaring bawana langgeng kados pundi Kakang? Lah menika kantun sumangga wonten asta paduka Adi Guru. Sebab pedal dina samangke gara-gara malah mandra-mbra, malah gegeraken kayangan. Atus pundi Adi Guru menika? Kakang pancen boten kula selaki
menika panjen putra kula ingkang nami Kama Salah. Kulup kowe putraku kang ngukir jiwa ragamu ya aku. Wah latala. Pukulun Rama, pukulun Sangyang Jagat Griwati. Dados sampean sing dadi pepundhening kula rumagang dados buta sagunung anakan. Iya ya Kulup. Dina iki kowe meka ning kayangan kuwi ora luput. Mula dina iki kowe bakal ndak wanehi jeneng. Menawi mekaten kula dinamekaken sinten? Kowe tak jenengake Bathara Kala. Oh, latala. Kula dipun namekaken Bathara Kala. Iya Bathara kuwi titising Dewa Kala kang rubla paribasa marang manusa sang jagat lumahing bumi kurping langit. Wah, latala. Yen ngoten aku ki bener dawuhe Ibu Betari Durga supaya aku munggah marang kayangan njaluk pangan lan njaluk sandang. Apa aku njaluk sandang lawan pangan? Ya Kulup. Bathara Kala kowe njaluk sandang lawan pangan tak wujuti. Ya rungokno pitungkasing kengulun. Siji yen to ana wong lair siji kuwi jenenge untang-anting kebanting lumunting kuwi dadi panganmu. Wo latala. Ati ento ana kang ndarbene anak siji jenenge ting-ting kebanting lumunting kuwi dadi panganku. Yo Bapak anjur meneh apa kuwi ana sawijine manungsa kang nitisake manungsa loro lanang lawan wadon kuwi jenenge kedana kedini ya dadi panganmu. Wo latala. Kedana kedini dadi panganku ya ora ana maneh yaiku liya liyane yen to duweni ndarbene putra telu. Yen to sing kakung ana pinggir lan sing putri ana tengah kuwi jenenge sendang kapit pelancuran. Kosok baline yen to putrine ana pinggir lanange ana tengah kuwi jenenge pelancuran kapit sendang kuwi ya dadi panganmu. Oh latala. Ya Bapak. Terus sabanjure kepiye? Yen to nglairake lanang kabeh kuwi jenenge uger-uger lawang. Kuwi ya dadi panganmu. Oh latala. Akeh panganmu. Yen to loro wedok kabeh kuwi tegese kembang sepasang ya dadi panganmu. Yen to ana wong duwe anak jeneng 5 cacahe teges Pandhawa 5 yaiku dadi oh latala akeh panganmu. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lir kincang maweh gandrung sabareng katulukir moyang mayik. Walah ketiwasan Adi Guru. Paduka menika kok keterujud pangandika Paduka. Sedaya kawula kados pundi kathah cacahipun menika dados panganing Bathara Kala. Blai menika naing ngaten. Adi Guru kados pundi Adi Guru?